Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Sa'adatul muhtaramin para alim, para kiai ingkang sanget kula takzimi, kula cadhong barokah doanipun. Al-akhos al-mukarram Bapak Kyai Abu Kamilin, al-mukarram Bapak Kyai Haji Fatoni Aziz, al-mukarram Bapak Kyai Ulul Azmi, lan sedaya para kiai ingkang rawuh sinaosa mboten nglebet asma karimipun, sedaya ingkang sanget kita mulyakaken. Para pinisepuh kakung putri ingkang dahat kinurmatan, para priyogung pangemban dalah pengembating praja, pejabat pemerintah, linanggung ngarsanipun Bapak Samsul Hadi Minanggani, Kepala Desa Donorojo telah jangkepipun para perangkat, pangarso dusun, tokoh masyarakat, Bapak mantan Kepala Desa sekalian, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji, pengurus NU Muslimat Ansor Fatayat, Ibnu IPB NU, Banom dan lembaga NU, sedaya ingkang sangat kinurmatan, sahibul hajat, Bapak Ferry Soekarno dalah keluarga miwah kadang panawung krido ingkang derek merati tesaken lumaksananing pengajian haul almarhum Bapak Haji Lanjar Sulistyo ingkang sangen sedaya tansah pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Amin. Kasep Allahumma. Amin. Kadang kaneman adik-adik para remaja karang taruna para santri kakung miwah putri ingkang kinasih, sahabat banser kanca linmas sedaya ingkang sangat kita tresnani, mboten kasupen grup musik religi ingkang derek ngregengaken pawiwahan, ugi dateng juru pandaya swara bakul sound system ingkang kita tresnani
nek ora disebut ndak cilikake volumene. Kameramen dari TV Akhirat nyuting ngaji, muga-muga oleh ganjaran. Syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran nasibe nang mlaten keelek ira karo-karuan. Adik-adik, mbak-mbak, mas-mas, yuyu, kakang-kakang sedaya ingkang derek rawuh wonten ing majelis pengajian dalu punika ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat kamulyaning Allah, mulya dunya mulya akhirat, selamat dunya selamat akhirat, bejo dunya bejo akhirat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Puji pangalembono syukur kaenggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa paring rahmat nikmat dateng panjenengan lan kula. Dalu punika dipun kersakaken dening Gusti Allah kempal wonten majelis ingkang sae. Alhamdulillah. Shalawat salam rahmatipun Allah mugi katur dateng mustikaning jagat sekaring bawana junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang panjenengan lan kula estu budidaya nderek sunahipun. Nderek dawuhipun, nderek tuntunanipun. Muga-muga diakoni dados umate Kanjeng Nabi benjing wonten ing yaumil qiyamah pinaringan syafaatul utma. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukrulillah. Derek remen lan syukur dateng Gusti Allah. Dalu punika Bapak Ferry Soekarno sak keluarga mbektosi dateng almarhum Bapak Haji Lanjar Sulistyo kanthi kaadan yo kirim donga lan ugi gawe ngamal apik pengajian. Lan dalu punika dadi wasilah panjenengan lan kula nderek kempal sesarengan. Muga-muga kempal dalu menika kaetang kumpulane wong sing melu syiar ngluhurke agama Islam. Allahumma. Cara Quran Gusti Allah dawuh. Dalika wa may yu'adzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing nganakke kegiatan utawa ndumugeni kegiatan. Lho kok kegiatane niku cetha yu'adzim sya'airallah. Jembarke siar agamane Gusti gedek kesi ar agomo Islam fa innaha min takwal kulub berarti ati ne wong sing isih do gelem ngeten iki ati sing isih kepanjingan takwa dateng Gusti Allah. Alhamdulillah. Mongko mulya utawa ora menungso di hadapan Allah niku ora dipiji bondo dunyane derajat pangkate ganteng ayune nasab keturunane mung Allah ngendika inna akramakum indallahi atqakum. Sapa ta wong sing paling mulia di hadapan Allah di antara kula njenengan sing paling takwa. Ukurane mulia utawa menungso di hadapan Allah takwa. Ngaji bareng-bareng bukti nyata nek ati duwe takwa. Nek ngoten yo ngaji bareng-bareng padha karo golek dalan mulya mukti donya akhirat Pak Usman. Muga-muga. Allahumma. Nek grup selawatan sok rengeng-rengeng. Sedulurku
kakung lan putri ayo dosregep anggone ngaji ngaji kanggo sangone mati donya akhirat supaya mukti ngaji kanggo sangone mati donya akhirat supaya mukti ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah sinang masjid ana sing kelas gembrengang Mbak Yu Trimah karo Mariatun jejer padha kemprenge sangu mati wong ngaji parekane Usman Rito Mbah Kiai Abu Kamilin ngendi sangu mati ngibadah leres nggih sangu mati niku ngibadah mung ibadah wong mlaten wong Ndonorojo ditampa prarogo Gusti Allah ya dumantung gelem ngaji ora carane ngibadah leres Bu salat subuh pinten rakaat Subhanallah. Jenengan preso nek subuh ro rakaat biyen wis tau ngaji to? Bayangkan ana wong Islam nang mertoyudan ngaji blas durung tau, pengin salat iso subuh blandang 20 rakaat. Malah nek ana wong ngamal kok tanpa dingelmoni, para kiai lek nukil kitab akmaluhu mardudatun latuk balu. Ngamali ditolak ora di tompo kasihan mung nek kula jenengan pengen mulia mukti mboten mandeg ngaji wis ngaji ana nek ora ane ora sida mulia mukti anjuk pripun sedulurku kakung lan putri lamun sira pengen mulya mukti ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni ya Rasulullah ya Habiballah Rasulullah ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah bar ngaji njuk ngerti dawe Allah, dawe Rasulullah bareng-bareng dilampahi. Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Pengajian dalam rangka haul. Mung ngaji niku kula sok matur nggih Bu. Napa mawon majlise ya tetep padha tujuane. Mula kula niku dawuh ngaji keng griya sowan mriki mboten diati niat ajeng mucal jenengan. Kula minta niat ya ngumpul dadi siji nang mladen wis suwi banget ra tau rene. Ngerti ta? Nggih wong ya kula ora tau badan rene. Wis suwi banget mboten nate mriki wong ya pancen ra tau dundang. Ya, apa anane to? Heeh. Padha ya. Ning untung aku oleh undangan liyane. Nggih, njuk ngumpul dadi siji, padha imane, padha islame,
podo NU-ne ngaji gawe eling tinilingan. Ngaten nggih. Lho ngopo ngaji eling tinilingan? Ya mergo pancen menungso ki arek meglang temanggunge podo. Makhluk apes kenggonan lali lan luput. Leres. Sok lali barang. Ya sok luput. Manusiawi. Rumongso aku sok lali sok luput arep ngaji men dilingake isyarat dadi golongane wong bejo. Allahumma Gusti Allah dawuh nang Quran. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan berilah peringatan. Maka sesungguhnya peringatan sangat banyak manfaatnya bagi orang-orang yang beriman. Contoh, ana wong Islam, omah yo jan cepak masjid, ning mboten nate salat teng masjid. Wonten apa mboten? Piyantenipun nggih nderek ngaji to? Angacung men disuting. Kanjeng Nabi dawuh, la salata liman jarol masjid illa fil masjid. Rawahu Daruqutni. Wong Islam omah tetanggan ro masjid, salat perdu tanpa udur kok mboten teng masjid, salat ning dianggep kaya ora salat. Mohon untuk tidak merasa tersinggung. Lematur mboten badhe nyinggung-nyinggung perasaan merak eling tinilingan. Sapa ngerti bar dilingake masjidé makmur donggo jamaah uripe tambah barokah. Allahumma sinaosa kula wis percaya yakin nek sing rawuh ngaji dalu menika urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyoyo. Leres Pak. Sebab nek riyoyo salat dhewean koplak anyarang. Pandemi Pak Usman apret. Mila nyuwun ngapunten iki Pak Lurah. Nek ana warga masyarakat wong Islam berdomosili wonten ing Ndonorojo nang Mlaten. Wong Islam kok sandale kala-kala ilang nang masjid utawa ilang nang musala, itu namanya musibah. Napa, Bu? Musibah. Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam nang Mlaten nang Ndonorojo kok sandale blas ora tau ketok nang masjid, ora tau ketok nang musala, itu juga musibah. Ning musibah yang sangat berat. Yu apa sandale aku to mbih ilang nang masjid. Anyar, ayo ora anyar sih lumayan. Ayo musibah ning ringan tak dongake, sesuk tuku sing anyar luwih apik. Amin. Siji lapor. Yu apa? Lah nek aku blas rung tau kelangan sandal nang masjid. Mbak Yune pinter. Ayo wong dapurmu yo blas ora tau ring masjid. Nah, siji ngaji eling tilingan. Yang kedua, penting banget ngaji nggo mupuk iman. Iman kok dipupuk ke napa Pak Usman? Wonten dawuh ngeten. Menungso niku nang dimawon panggonane padha nek cap imane. Sing beda niku kualitase. Kaya apa cap imane menungso? Al imanu yazidu wayang kusu. Imane menungso niku pasang surut, kadang tambah, kadang kurang, kadang kandel, kadang tipis. Nek dong kandel ngibadah kendel, nek dong tipis prei. Ulan Ramadan meh roto-roto imane kandel, masjid gedhi kurang gon mergo sak kampung jamaah kabeh alhamdulillah pas wulan Ramadan. Kucap cinarito posone purno badane teko. Rukuh kaluntung ka asto kuntur nek rung poso rung go mangkat meneh para jamaah bar jibar be bubar siji. Nah, padha. Ya niku imane menungso ngoten niku. Gane imane menungso yazidu wayang kusu
dipupuk nganggo ngaji, muga-muga rampung pengajian imane saya kuat. Jamaah ing ibadah tambah semangat. Persatuan semakin erat. Selamat dunia akhirat. Allahumma ngaji mupuk iman. Men imane kuat nggo ngadepi jaman sing saya ora karu-karuan. Malah ana wong gremengan, dhewe upaya wis petuk jamane dan kok ya hayo. Jono wong parian. Jaman akhir jaman edan sing ora ngedan ora keduman, horaan keduman. Yen kabeh padha ngedan dono raja ra karo-karuan. Dada sapa tuwek muni sayang gae kaya Mbak Uju Mirah ya Ju. Selamat malam. Salatullah salamullah. Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah. Ini sing penasaran biasanya emak-emak, Mak Tiah, Mak Atun, Mak Siti, Mak Urip, Torip. Punti bukti nenek zaman akhir zaman edan Pak Usman, pas mboten nopo teng Melaten mireng kemawon. Langgar masjid podo kosong, ngarep TV kebak. Pas toh? Ji jamaah wega nonton sinetron dogu mereka lah kae wonge ngaji nang kene songo sing mentelengi. Salatullah salamullah Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Rasulullah ya Nabi Allah. Nek teng Temanggung tambahi pariang-pariang mriki nderek Megelang nggih. Selamat mendengarkan. Uparane wong Temanggung kok. Desa kaya perkotaan rambute podo semiran bar atus turung anduan jan kaya kirek kudanan. Niku parekane wong Temanggung. Megelang terus mang melu-melu guys. Guys sok tuwek-tuwek. Tapi ana parekane sing apik. Kayu randu digawe kursi gendera NU warnane ijo rondo ayu sing sregep ngaji muga enggal entuk semeni amin rondo kesuwen kan mesti para hadirin wal hadirat ingkang minulya pengajian ya naun wong sedo kene bahasa Arabe haulun haulun
Haulun niku jaro Arab, nek diartai Jawa naun wong sedo. Nek bahasane Indonesia ulang tahun kematian. Haul nek kol seje nggih Megelang kota Mertoyudan. Kol tekan Blundu. Nggih. Nek kul kubantuwa. Putra mbektani wong tuwa sing wis seda nganggo pengajian haul ngeten iki lelakon sing apik tur utama. Ning ora wajib. Santri mbekteni kiai sing pun seda nganggo pengajian haul lelakon sing apik tur utama ning ora wajib. Murid mbekteni gurune sing wis seda nganggo pengajian haul lelakon sing apik tur utama ning ora wajib. Apik kena gesiar agama. Utama kena gendongake ahline sing wis sumare. Ning ora wajib. Hari ini Bapak Ferry Soekarno sak keluarga mbekteni almarhum Bapak Haji Lanjar Sulistyo nganggo pengajian kula ngenteni lakon apik tur utama. Ning ora wajib nek taun ngarep kok leso nganake kul nggih mboten dosa. Ning ketok nek saya melarat. Lho, anek saiki iso nganake gayeng regengenan kok ngisore iso berarti kan sudah rezekine. Ning ra ana dalil Quran hadis melarat gara-gara sedekah. Nek melarat gara-gara maksiat aja golek nang Quran hadis, golek nang daerah Donorojo. Engko lak ketemu. Wong sedekah tata lahir sudah bandane kelong rezekine. Gini wae. Awakin jenengan barang kuwi tata lahir. Ning menungso ming ngerti tata lahire. Nek hakikat sing prisa Gusti al insanu bidzahir wallahu bisarair. Menungso ming ngerti tata lahir, wong sedaku sudah rezekine, kelong bandane wae hakike kono. Tapi hakikate sing prisa Gusti Allah, justru wong gelem sedekah iku hakikate sing arek ditambah rezekine dening Gusti Allah. Allahumma tak gambarake. Wong Mlaten, wong Donorojo gadah putra mondok nang Lirboyo utawa Ploso Mluk Agung Sidogiri utawa cepak Tremuas cepak-cepake nang Garjo. Pamit mangkat sangone sak juta. Wene soleh tiliki tak tiliki nggih Pak nggih duwet-duwet duite nggih takan ban pas tiliki duite sik pira le tasih sak juta Pak alhamdulillah ora klong babar blas mboten alhamdulillah muga-muga sampeyan mondok 11 tahun nang Garjo duit isih sak juta terus bapakne ora kanglang nyangoni meneh ha wis sak juta kok ha niku wong ora klong tapi nek duite sik pira le kantun setunggal atus sih Pak anggo tak tambahi sangang ngatus ngeten iki lho niki logika ngeten iki. Tapi wonten hadis nerangake setiap enjing menjelang fajar ada dua malaikat diutus dening Allah medun nang langiting bumi. Langit bumi niku langit dhuwur mlaten. Nek tengen kula nggih langit dhuwur menayu. Ning nggih mumpun usah penasaran nggih Mbah. Ora subuh ngesuk dingak-dinguk. Dia mulai kate urung teko siji-siji jarene loro ya Pak Usman sing ndhuwa manuk. Siji urung teko sing rawuh Izrail, mati malah sampean. Dua malaikat diutus ro Gusti Allah medhun nang langiting bumi kon ndonga nyuwun nang Gusti Allah ning jalukke menungsa. Wonten hadis diterangake malaikat sing siji ndungane ngeten Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, kula nyuwun jenengan kersa nambahi wong mlaten, wong Donorojo sing gelem infak tambah kathah rezekine. Allahumma ning ati-ati malaikat sing siji sentimen mate karo wong mlaten. Sisi sindungo Allahumma a'ti munsikan talafan. Ya Allah kula nggih nyuwun ya Allah mugi yang kersa nambahi wong mlaten wong Donorojo sing cedil-cedil tambah bangkrut entek-entek ngoten iki
Sebab tasi wonten cara sanes nek putra pengin bekteni wong tua sing wis sedo di samping pengajian hall. Carane pripun? Sederhana. Maca istighfar ping 3 bakda salat. Astaghfirullahal azim li wali walidayya wali jami'il mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ini ping 3 bakda salat. Niki. Mbekteni wong sedo nganggo pengajian khol ngeten iki. Lakon apik tur utama ning ora wajib, sedangkan bekteni wong tua sing wis sedo to dulur sing wis sedo nganggo istighfar ping 3 bakda salat iku luweh apik tur luweh utama tur ora ragat tur ana wong ndanaraca sing urung gelem mangkat ning aja omong aku omong Pak Usman. Nek wong ndanaraja wong mladen pun kulino bar salat istighfar ping 3 kados wau alhamdulillah muga-muga istiqomah. Napa tak wonten cara sanes nek pengin mbekteni wong sing wis sedo di samping siji nganake pengajian hall, loro maca istighfar ping 3. Napa tak wonten cara sanes tasih carane pripun? Gampang, mempenglih padha ibadah, rukun karo tangga teparone, akur karo sanak sedulure, apik karo kiwa tengene, niku bagian kula njenengan bekteni wong sing wis sedo. Sebab napa? Wonten hadis nerangake. Inna a'mala ahya'atu radu alal amwati. Sak temene tingkah laku anak putu sing sedo ngalam donya niku dipresani karo ahline sing wis sedo. Mbah kula njenengan sing pun sedo, bahkan tiang sepuh kula njenengan sing pun sedo, ben wektu mresani lakune anak putu sing nang ndanaraja. Ing kana khairon, nek apik tingkah lakune anak putu sing nang alam donya, fahamidullah, do muji syukur marang Gusti. Alhamdulillah ya Allah, kula remen nyawang anak putu nang alam donya ahli taat, guyub rukun, ahli ibadah, muga-muga istiqomah. Allahumma wa ing kana ghairu dzalik, ning tan ko capo ahli kubur nyawang ahline sing nalam donya ora taat malah maksiat, ora do guyub rukun malah do cungkrah ming gara-gara baturan kidul lumah, ora ahli ibadah malah kelakuane do ya nah ngertos ya nah apa yo ya nah fatab kuna mongko tetangisan ahli kubure kula njenengan sami watak uhum entek tangise ngarik dongane ya Allah kula isin kula wirang nyawang anak putu nang alam donya mboten taat malah maksiat, mboten dhuwur malah do cungkrah, mboten ahli ibadah ning lakune do ya nah ning ajeng kados pundi niku nggih anak putu kula Gusti, kula mboten badhe kendhat mintos raya ngabiyantara paduka, muga paduka paling hidayah dhateng anak putu kula mekaten Gusti. Leng-leng ing griya mangu-mangungkun bayangan malah ora sida pengajian iku. Pak Usman, pripun? Contone almarhum Bapak Haji Lanjar Sulistyo. Nggih, dereng patoso dangu anggenipun sedo. Ngoten, nggih. Lah kok njumresani ahline sing nang alam donya niku carane pripun? Nah niki. Nek ana sing pitakon ngoten niku, tak terangi men mboten penasaran nggih. Carane kula mboten ngerti, wong kula yurung tau mati, paham teman-teman? Mung ngaturi preso. Bu, mati niku nopo? Aniku mimfat kahmata kasrohti. Mati niku nopo? Mati adalah sebuah peristiwa. Lepasnya ruh manusia dari jasadnya dinamakan mati, tapi ruh tidak pernah mati. Sedo kuwi apa to, Pak?
Sedo niku napa? Ucule nyawa saka ragane menungsa diarani sedo, ning nyawa mboten nate sedo. Nek nonton biantun melaten, Pak. Nemena kaya polik gerah nek urung ucul nyawane tulung aja tumumake. Kula yo ngandani apik. Nyekel mik nang masjid bungok sak kemenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngatur preso dateng masyarakat Melaten. Bilih wektal menika simbah kula sawek megap-megap. Arek dumyang wong urung ucul nyawane kok dumumake. Sebab mati niku peristiwa lepasnya ruh manusia dari jasadnya dinamakan mati. Nek wis ucul nyawane gek diumumke, nek ngumumke mon sae. Ngatur preso dateng warga masyarakat wonten ing Melaten sak kukuban. Bilih nembe dalu menika jam sedasa Mbah Usman kapundhut suwan wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kula teko tenang kula Usman rido. Asing situ, ayo Usman sing ora rido kae. Nyatane adine kula sing ora rido ya wis sedo niku. Ya Allah. Tak matur, nek ana Usman ngaturi preso dateng warga masyarakat Melaten sak kukuban. Bilih nembe jam sedasa dalu menika Mbah Usman kapundhut. Siti pundhut napa nih? Nyawane. Mune tadi siji carita kalih Usman dipundhut rumah Israel, diambilnya roh dari jasad manusia dening malaikat Israel lus niku diarani mati tapi roh tidak mati. Mula kapundhut ora njuk ngaturi preso dateng warga masyarakat Melaten sak kukuban. Bilih nembe jam sedasa dalu menika Mbah Usman dipun pateni. Lah ora ngono ta? Nah, kapundhut. Mboten pateni. Niki upama njuk wis mati, begitu tinggalke nyawane njur diarani mayit. Ngene nggih. Utawa jenazah gitu. Ya. Niki jenayah jeng di salati jam pinten amangke niki sekedap nenggo anu. Mangke jeng disarake jam pinten jenazah. Ha niku. Mergane pancen wis nono nyawane. Ning begitu mlebu nang kubur dilebokake rampung lek napa ngurugi barang njuk langsung ana wong ning kuburan iki sing anyar kuburane sapa disebut kuburane jenazah apa teko jenengane wonge jenengane kuburane Mbah Muh ora kuburane jenazahe Mbah Muh mergo oh berarti begitu sudah masuk kubur kemudian sudah selesai proses ngubure tinggal mungkur kehidupan sudah mulai terjadi. Ngono. Kae nganu makome Mbah Muh kae jeglong dibenekake. Ora muni makome jenazahe ora ta? Ha niki. Dewe njuk ngerti. Lu nek nang Quran Allah ngendika? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kowe aja nyono, kowe aja padha ngira nek ana wong sing biyen dikira sugeng nang alam donya melu merjuangke agamane Gusti Allah. Sampai meninggal isih gigih merjuangke agama, aja dianggep wis sedo. Tata lair nyawa wis ucul saka raga, raga wis arake nang bantala, tetapi Allah ngendika bal ahyaun 'inda rabbihim yurzakun. Beliau masih sugeng cuman bedane dewi sing alam donya penyaipun di hadapan Tuhan Tuhannya dengan rezeki yang lebih mulia. Muga-muga donga tahlil sedekah ingkang budhalaken lan pengajian niki oleh ganjaran dadi wasilah almarhum Bapak Haji Lanjar Sulistyo nang alam barzah langkung remen sugengipun timbang rikala sugeng nang alam donya. Sumrambah dateng ahli kubure kula njenengan sami ingkang lalu menika nderek naos Allahumma amin.
pengajian khol ngeten iki manfaate apa? Ya manfaate ngelingake kula njenengan sedaya nek sak mangsa-mangsa doarak mati. Nggih. Teng Quran Allah ngelingke. Surat Al-Hasr ayat 18. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Eling-eling wong akeh kang padha iman, padha takwa sira marang Gusti Allah. Lajeng Allah ngemutaken wal tangzur nafsu ma qaddamat lighad. Lan prisanana wong planten wong dana raja. Wis pira ngamalmu sing gawe tata-tata sesuk? Sesuk niku ana sing maknani pecah. Oh berarti sedo niku esuk Osman, insyaallah nginjing. Asal niki dinten ngahat to ta? Nggih. Berarti sedo Senin. Senin. Senin niku artine apa? Senin iki maknane aja bosen karo unen-unen. Dingendikane terus ditampa. Nggih. Ana Senin terus sedo Selasa. Selasa maknane apa? Selakno ngibadah mumpung isih kuwasa. Kadung setruk arek ngaji angel. Nggih napa nggih? Selasa dereng sito Rebo. Rebo maknane apa? Krepo ngaji men ra bodho, Bro. Rebo dereng sito Kemis. Kemis maknane apa? Mingkem saka barang sing lamis. Aja kecis-kecis. Kemis dereng sito pas Jumat. Jumat mana apa? Jumbuhno kelawan atimu. Aku wong Islam. Kok ora salat ki luwes apa? Ora. Aku ki ya sugih kok ya. Ning kok cethil ki luwes apa? Ora. Aku wis kaji kok ya. Ring pasar kok ora kerudungan ki luwes apa? Ora. Wis jumbuhno karo atimu. Jumat dene sito Pak Usman? Ah Sabtu. Sabtu mana apa? Insap saka barang sing wis kewetu. Lisan kadang sok luput kaki tututi njaluk ngapura. Nek Sabtu dereng sito Pak Usman? Ahad. Ahad iku maknane apa? Ahad iku maknane tanggal abang prei ora komentar. Asayah. Ana sing maknani sesuk niku akhirat. Lho Bu. Ana sing maknani sesuk akhirat. Nek sing maknani sesuk mati awak dhewek hari ini masih hidup. Kalau tiba-tiba besok mati wis ndek sangune apa durung. Ngaten maksude. Nek mesuk anane akhirat awak dhewek sinong alam donya, kabeh duwe cita-cita bahagia di alam akhirat nanti surga tempatnya. Sing arek gawe rono ke wis ndek sangu apa durung. Nggih mun kada Pak Usman, alhamdulillah. Ning dereng kada alhamdulillah isih ana kesempatan. Gunakno kesempatan. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Yo, gunakke kesempatan gawe ngundhak takwa marang Allah, ge ngibadah, ge ngamal ingkang sae, sak temene Allah Maha Pirsa kelawan apa sing kula panjenengan lampahi niki. Dan hidup di dunia ini sangat dibatasi. Mula kula sing ngelingake wong urip iku aja ngandelke akeh bandane rusa awake. Wong urip iku aja ngandelke akeh bandane rusa awake. Wis pirang-pirang kedadehane waras esuke mati sore ne waras sore ne mati esuke. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah.
minal khotoya rabbi isbirni ilman nafi'ah wa waqfidni amalan sholihah. Waras esu'e mati surene yu apa oleh susulan sekolah nek mulki raono nek omong cis-cisan maesok ki sebel-belang karo kene ti iya yu raono sore ki jajal ya pernah to terjadi ngono kita ya Allah waras esuke mati so kadang waras sore ne mati esuke masyaallah. Wis pirang-pirang tepo tulodo tumrape kabeh para menungso esuke waras gagah lan rasa sore angga sore ne tadi angga astaghfirullah robbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni angkat urung ana apa-apa bali tindakan mbak apa lor iki sing rono sapa to oh sing masuk ngeterke bojone lho ya Allah sing gagah gede dhuwur keto mbak ya uwi bali ngeterke muni ora penak awake njaluk kriang ngebungkep ruanti rampung ngeri lumahke wis mati. Lo bapak-bapak cocok kerep ungkep-ungkep ndak mati gasik ya. Pemendelengi. Mbak kidul sing ora nesok to, Mbak. Halo, sing masuk ngenterke putrane sekolah. Ya Allah, sing macak sok minor ki to, Mbak. Nyaingi vokalis iki to, Mbak. Jebul malaikat ki karo minor ora wedi umpamane karo sing lungsat-lungsat ya, Mbak. Ya Allah, itulah yang namanya kematian. Niki njur kula jenengan tiangen-angen monggo nek nang Quran Gusti Allah niku dawuh sing jenenge mati niku tekani mesti tur ora dikabari. Ora dikabari seneng banget ya. Niki sedaya bakal sedo ning mboten ngerti kapan mangsane arak mati ning ora ngerti kapan mangsane repot to. Masyaallah. Utsman Ridho mesti mati. Cuma sampai saat ini jan belum ada informasi. Anak kula ngerti mati ini kapan arek nyanyi. Kapan tiba ajalku, ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan umurku. Cara ngerti mati ini kapan? Njaluk, ya Allah tambah kali tahun ge. Tak toto-toto. Andai ku tahu kapan tiba masaku, ku akan memohon Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Tangan ditakon Pak Usman kok mbesal liberti napa? Utak jawab. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Ampuni aku. Aku ngefan karo nganu kabeh iki. Karo wali. Ya Allah. Milo dhewe kudu syukur marang Gusti Allah sampai detik ini masih diberi kesempatan hidup, berarti isih dimelasi kon nambahi enteng ibadah golek sangune mati Allahumma. Tapi apapun alasannya hidup di dunia tetap dibatasi. Ngene mengki. Mula wau lak wong urip aja
aja napa mbanggake akeh bandane rasa awake. Alah ya Allah. Ana ming gedul bondo sithik sombong. Ora kelas nek menungso ki sombong. Opite nek sombong luwes pitik. Lho, aku luwes, oh malah luwes pitik nek sombong. Mung pitik ki jeblek jam 7 jam 8 wis tetak-tetik kok lunga-lunga. Ha nek menungso lahir jam 7 jam 8 kan pemean, bruntak karo sing duwe pemean. Gusah ning nggo orang clorongi kok penthung, ngekek-ngekek kok. Asih wong mlaten wis lara sak wetara. Njur njaluk kekaring nang arep omah. Mengko rada jantungeng, bruntak putune iso mati gase kok niku. Apa itu munggah nang wuwung gusai karo sing duwe meletik yang guyu tenan kakakakakakakak wane wong melatih tibali ini wis tulit-tulit toh ini kena diangan kenapa pite ini sombong kok boleh apa itu ngetok ake si metus kok pite ini sen mandung protein belek didol payu. Menungso sombong sing metu menungso ya ora kanggo apa-apa. Oh sugih sithik sombong wong sugih mae ora duwe omane sederhana. Alah, mlebu tekan jero diproses, metune padha ora. Apa nek sugih omane enak ya metune mas bateng klekmu kuwi. Lho ki napa ki? Ora entuk sombong. Kula niku wingine ngaji wonten daerah Palembang. Kathah sanget wonten ing Kabupaten Banyuasin karo ana wong mlaten mlutu ilre payu pira to kowe tak pongi kowe menaja ana wong mlutu ngono lho nggayah masyaallah aku Pak asik baline gawani sekawan susuh ya niku iki Pak saya menang tak aturi sekawan niki. Alhamdulillah matur nuwun niki sing super niki Pak. Oh nggih. Okay. Tak dilak-dilik. Khasiate napa? Ningaten carane jing napa jenengan godhog jarang mulak-mulak yo niku cemplungke. Nyuwange duduk kaya ager-ager nika yo bisa dikonsumsi dikit kalih wedang nggih saged kalih damel dawet nggih saged niku khasiate menyehatkan badan. Oh nggih okay. Tanglet. Pak Haji, niki papat ndak wonten sekilo. Mboten wonten. Ana oh, no, langsung tak dol ngono lho. Ora ana langkung niku. Wah didol apa priye to? Ning aku ora ngregani karo sing nehi to. Masyaallah. Nek dadi nek walet mlutu bareng rada luwes to. Wedhus rada mlutu bareng luwes to. Upamane kambing tawake nek poel malah payu larang nek menungso poel payu pira? Oh wedhus nek poel ngadepi besarang malah makdel ragane. Wah nek wong mlaten poel malah ra payu. Masya Allah niki. Nah, monggo biwasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ngendikakno Muhammad. Sak temene mati najan to menungso do wedi marang pati. Fa innahu mulaqikum maka mati akan menubruk sapa mawon. Wedi mati mlayu ngalor, wo jebul mulah malaikat Israil ngadang nang japunan. Ora merongos. Ngidul dadan nang gentran. Ais pokoke fa innahu mulakikum. Pak Usman, pripun? Kula gek kerasan nang mlaten wong gek temoto uripe lumrah karo kancane mati jeng napa? Summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kabeh dorak maneni dorak ngadep nang ngersane Allah zat kang maha pirsa perkara gaib apa meneh sing jelas sing cetha welo-welo teng mriku sing napa fayunabbi ukum bima kuntum tak malun mongko bakal do maneni tetanduran lelakon ngamal sing wis dilakoni rikala urip nang alam do. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Sak temeni nek kowe kitu mindak bagus berarti kayak bagusi awakmu dhewek. Ning nek kowe tumindak Allah falaha mongko afate Allah ya bakal dunduh awake dhewek.
Nah, masya Allah. Mila monggo masih diberi waktu dan kesempatan. Nah, wong Jawa lek ngilingi nggih cara Jawa. Urip pisan. Karo mapan nggih. Amblek lek tak tinggal bali. Hing dunya tan lami. Pun kaget nggih Pak nek mireng santene kula nggih. Sinasek rasa sak panjen ra disae. Dimaron sing alam to. Sae Bu. Sebelah mriki, sae Bu. Ingkang wingking, sae Bu. Al-Fatihah. Urip sepisan nang donya ora suwi. Oh nek wis perampur mlodo pucet biasane kemis ngarep. Men melek maksudnya. Samong-somong suara suan ngadep nang ngersane Gusti. Hing mengkone siroti nimbalan suwan marang pengerane buh kapan waktu ini lanjut dengan siap ora siap kudu arak katimbalan ngadep suwan ngersane Gusti Allah. Hartolan bandani pun tan pisogi nowo mati. Duit karo bondo linggulek nganti ngoyo ngoyo nggih. Ono sing nganti tegel ninggal sholat limo ning kabari wongi ora teko. Ono sing tegel karo sanak, tegel karo tonggo, tegel karo dulur, tegel karo konco, ditumpuk nang dono roco, tinggal mati orati asokor. Nek dipikir yo ngeri yo. Asing gawa nopo? Kejawi amaliro ingkang wus ke laku sing digawa ngamal ingkang sampun kula njenengan lampahi. Apik ya gawa Allah ya. Aja dikira nek apik go mati nek Allah tinggal nang maten penak temen. Datan pilih jalma. Mati niku mboten milihi. Ora kudu sing tuwa utak watuk. Justru sing pun utak watuk sae sanget dongake panjang umur, lumayan kena ge mbantu pos kamling. Maling niku paling wedi Pak Bu nek ana wong penyakit teng watuk. Sarak nyolok lap. Langsung mlayu nek to. Lho nek anten pianten mlaten kok do penyakit teng watuk Pak Lurah mboten usah tambake demi keamanan bersama-sama dan. Tuwa anom lanang wadon kabeh nglakoni wangsul asalmu lanyo ku iya aku nyanyi kok backing vokalisnya tuwek-tuwek asing kena lah tuwek-tuwek onong dunya iku sepira suwene mung bebasan kaya wong kang mampir mula ayo tambah sregep ngibadahe ben do mulya donya tekan akhirate
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadamma bi'ilmi lahi Gue iki kok ana sing ora iso, ketok nek ora topeh nik wonge. Mungkin lagune terkenal. Iwa bandeng apa iwa sepat. Wong yen gendeng ora wajib nglakoni salat. Dadi tanggone jenengan ratu salat lak gendeng to, Yu? Gak ngerti saiki. Tuku beras diwadahi karung soklat yen ngaku waras ya kudu ning lakoni salat. Tanggane kula ngaku waras mboten salat Pak Usman kentir ning jegidegahe niku berarti. Allahumma salli wa sallim ala rawene sedhela kaya wong mampir kaya wong mampir urung tun saiki iki ya nekat niki oh iso sok kene Mbak ora apa-apa tak perintah tak upahi sprit sprit po nganu. Oh ya. Ya. Terus. Nang donya pira wene sedhi lho kaya wong mampir. Ora legi. Alhamdulillah. Artosipun nang donya kaya mampir ngombe sekedap niku dibanding kehidupan benjing wonten ing alam akhirat. Ngoten lho, Bu. Allah ngendika. Inna yawman 'indallahi ka alfi sanatim mimma ta'uddun. Sak temene sedina di hadapan Allah utawa nang akhirat iku ka alfisanatin kaya 1000 tahun nek ditung nang mlaten. Dadi nek sedina nang kono kaya 1000 tahun nek ditung nang kene dhewe niki nek umure ming sekitar 80. Niku njo perpirane kuwi. Dadi 80 tahun e padha karo nek nang akhirat itu 3 dina. Masya Allah niki njur upama kula jenengan gelem labuh ngrekasake awak ngibadah lak ngrekasake awak to kancane ge amblek-ambleke jambian wungu anyes-anyes wudu rekoso to ning masjid karo sing doyang-doyong kesandung barang ngisih karo ndluyap-ndluyup lak rekoso sedih lo lek ngrekasake awak tapi nek ngamal ngibadah ditampa Allahumma untuk bekal kebahagiaan selamanya nang alam akhirat. Allahumma ning sok wangsulipun seneng mladen nang dono cemara seneng-senenge terusake sak dengklekmu ning bedu mati mrongos wis lawas nang kono. Nah niki gentenan ana ngene senenge kok susahe sak lawase nang kene susah napa mergo rekoso ngibadah bahagiane sak lawase nang akhirat. Amin Allahumma niki wis donya niki
sawang sinawang. Gini bagi. Mula ras mang domeri karo sapa wae wong kabeh sing nata Gusti Allah. Anane dhewe kon syukur karo syukur Allahumma. Oke, aja meri. Wong uripe sawang sinawang. Jenengan mresani kula nyawang kula lak ya jan. Penak banget to. Heeh. Tak critani nggih. Wau dalu kula ngaji wonten ing Tlodas Pager Gunung. Terus enjing bakda subuhan kula kedah nek sakniki kedah ra ketung sak mampune kula kudu mulang santri. Baru mulang santri terus langsung jam 6:30 mangkat ngaji pengajian Ahad pagi teng kaloran. Bar saka kaloran bali jam 09.00 mangkat ngaji wonten ing Babu Salam Temanggung Kuwangan. Bali jam 1.00 mangkat ngaji ring Tretep. Bali mau jam 08.00 mangkat ngaji ring Mlaten. Penak mboten? Penak, mergo sampean pikirane mrene njuk sangune iki piro. Nggih napa nggih? Ning nek ngrasake sayahe lak ora to sampean? Nanti serak-serak basah kono iki lak. Karena saking laris ya to. Nggih, masyaallah. Niki wae. Nek sing di anu disawangane padahal nek angen-angene kula. Kula pidhato ngeten iki, kula nyawang jenengan luwih sekeca. Wong sampean karo mereme oleh kok. Nggih to? Sinaosa nek ngaji kok karo ngantuk tak poyoki gedang kluthuk godhonge songkleh ngaji ngantuk lambene kejutangi gedang kluthuk dipangan uler ngaji ngantuk biasane kapok ngono jutangi jajal niki. Nek itung ganjaran, kulo sing matur, jenengan sing mirengaken, ganjaran ini podo-podo lek ngaji. Kita mungkin, apa penak sampean? Nyona gentenang. Aku tak ngurungake sampe sing pidato. Masya Allah, urip sawang si nawang. Onten cerita bu. Ono wong cik beri kehidupan sederhana. Wong loro suami istri runtang runtung rinane mergo ngupit untel lak runtang runtung nek pit untel. Nggih. Tur pit untel ki mesti boncengi bareng lak cepak to. Nggih. Kakunge nang sedel, sedule wis njelpat kae. Putrine nang boncengan ki wesi ke to. Moang ngene mesti ngene. Lanjut. Suatu saat gek nembe tindakan kondur niku udan. Bapak ini pak pit untel niku reme teng cangkem lho nggih mboten teng tangan heeh wit kejeglong cangkem itu sing muni priye to bapak ni ah priye kadu kejeglong nang cangkem reme niku jenenge mbasan kudanan lah ngiyup ngiyup ya bapak ni ngiyup malah masuk angin dhewe kaya ngene waras wirisi kanugrah sing keluar sing luar biasa. Iya ya bapaknya disyukuri. Ayo main kelas dewi ngene iki. Wah. Ya karepe ngono ya nek aku nek paling ora ya ora kudu mobil ning ya sepeda motor ning pancen kelas ngene teko diterima to makne angke. Malah sehat bapak ni. Ayo. Aniku. Gek ngoten niku. Dempel-dempelan. Ha kok ana mobil Fortuner terbaru liwat ning alon banget. Alon banget. Akhiripun wong sing loro niku bapakne, wah, mendah seneng ya wong nek sugih kaya ngono ya bapakne. Wah, mobilnya anyar. Udan ra kudanan, panas ra kepanasan, jagone empuk ra kok sedel ya bapakne. Ayo karang. Ya karepe ora kepenak nang pancen jatah dhewe ngene. Ayo ya bapakne. Sing penting sehat waras. Ayo. Enten. Yo panjen bener nek nggo mobil ki udan ra kudanan panas ra nek dhewe nggo pit ontel nek udan ora kepanasan nek panas ora kudanan. Wo leres bapak ni leres niku leres. Lah ya bener ta? Nek udan ora kepanasan nek panas ora kudanan jeneng kek panas tak kudanan. Oh leres bapak ni leres niku.
Terus akhiripun ya saya. Ha kok sing numpak mobil niku gek meri ya. Niko bapak nenek delok wong loro kok mesrane ora karu-karuan ya bapakne. Jagong cepak-cepak kono angkae. Najan topit untilnya tak drok bergas waras kok yo nikmat banget ya bapakne. Ayo. Dewe numpakne mobil kok nangge. Mau Pak Dokter ngendi kok priye to bapakne? Ya ora semang dipikir Pak Dokter ki menungso biasa. Kabeh ki Gusti Allah nentokake dhewe ikhtiar. Ayo ning kok aku ya wedi ya bapakne. Seminggu pisan aku kudu cuci darah karena gagal ginjal. Mal Pak Dokter ngendikake kok umure ngarik kurang roh sasi ya bapak. Aja cocok kono ang kowe. Ora manung Pak mobil sing penting waras kaya sing nguntel kok mal kepenak ya bapakne ya. Jebul sing nang Pak mobil meri. Mergo roh sing nguntel kok sehat waras. Ngono lho Bu. Niku urip sawang si nawang. Iki api apa ngaten? Jenengan numpak mobil Fortuner apik regane larang ning cuci darah setiap seminggu pisan gagal ginjal karo numpak pit untel ning waras sehat wal afiat milih pundi? Oh abodo. Nek kula tetep numpak mobil Fortuner sing anyar awake. Allahumma. Ah ya Allah, niki dunya Bu. Dadi wis dunya niku dagelang sisan. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dan kehidupan dunia ini tidak lain hanya senda gurur. Gagah gedhe dhuwur rusak ora kira-kira diwatesi. Umur piro? Umur 16 dumugi 50 gangsal. Sing ketok bagus sok tegi 55. Tambah 30 remuk bro remuk kuda nang sidik langsung botak watuk sek mboten sekecon ujian rapi nak awak iyalah masya Allah pun presan mbah putu nerung lego agak melu mengadakan peringatan Harkutnas. Harkutnas itu hari kondangan nasional. Tak dereke kula kersa mbah wah matur nuwun mas jombane terake untung gak nom apian nek nom apian kae gaeane sik wis ngarik modare lak ngono nah ayu luwes gandes kewes manis cantik niku diwatesi umur piro yo umur 16 tekan 55 wah panjen bocah luwes banget ya oh bunga desa ombien rebutan mul karo Yadi sing oleh malah nur. Ya Allah, ketok luwes gak mlaku sithik ana sing ngendegi ya. Njombak bareng ana masuk ana arep mlaku cepak ngono. Lha mbok kala-kala cemplo. Iya isih enom. Isih luwes. Wis tambah 30 tahun meneh ngene ya. Remuk selapan nang pojok ngeces ora krasa. Ngono gak enom mentel. Basane tuwek mlaku adoh wis saya. Putune liwat nyetop putune malah blayer piting. Ya Allah. Lah niki lah dunia para rawuh. Niki dunya. Mula ayo sregep ngibadahi muga-muga mulya donyane, mulya akhirate. Niki. Urip iki ora mung jajal-jajalan nanging urip iki prasasat ujian gesang kek diuji karo Gusti Allah wong kang lulus monggo kersane pangeran wong kang taat kebak ngamal kebagusan. Allahumma salli wa sallim ala thank you.
gesang nang alam dunya diuji ro Gusti Allah. Sing lulus ujiane sinten Pak Usman? Allah dawuh nang Quran. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gusti Allah ingkang nitahake menungso dikelar nang alam dunya dititahake sok mati meneh yuk duripke meneh diparingi pirang-pirang kanikmatane ana sing sarwa kecukupan diuji ana sing sarwa kekurangan malah ana sing nang mertoyudian bandane akeh pol-polan ning pelit-pelit maksudnya di kaya Pak Lurah mau kok wong kang lulus ujiane wong kang taat marang pangerane akeh kebagusane Sripat aku mengelekasane tok iki piye sing lulus ujiane ayyukum di antara kula njenengan ahsanu amala bungah ngibadah susah tetep ngibadah Allahumma niki mula dadi wong aja angga-angga nek ana men krasa ora wurung bakal ketemu pang pundak pundake sapa tanggane sing belanjaake tanggane masangi teratak tanggane sing nglayati ring luar nganti ora petuk wonge tanggane sing ngedhok lan nang kuburan tanggane sing masang gendera cilik lelayu tanggane intine wong urip tekan mati gawe ning ngrepoti tang ora rukun gebang nek matek men ngurek remuk Insya Allah lo kalau ini sok nganjur lagi urip nanti so apik karo tonggo teparuni nek perlu wong melaten nek tanggane buka warung larisi no nek aja dutangi larisi nge aja kaya wong Amerika nek utang blonjo nawon warung tanggane nek kuntan ring Alfamaret walah goblok goblok nah kok kacek kok ayo nek kacek oke okay, yo wong panjen tanggane sampean iki lih buka warung panjen butuh duwe kasil kok kasil ya rak ging regati putrane mondok ngaji nang madrasah sekolah nang madrasah berarti kan ta'awanu alal birri wa taqwa Alfamart ku ras nang belanja sampean wis sugih kae mugo utang naon warunge tanggane mbasan kuntan wah soal Alfamart yang kresek putih kok tiba Alfamart alah ming isine gula sekilo teh papat terus softtek siji nek tanggane duwe ngopo kok yuyu angrono kacok 2000 alah 2000 orane nyugihake ya dinep-inep sedekah ngono yo. Sebab apa? Ngeling ngono nek esuk ana pengumuman gasik iki lho. Angger tekan nguati preso sing muni dhisik pertama tangane. Sopo to sing anu? Ha sing nemen ki kono kuwe. Masyaallah, heeh sepule tangane to. Ya terus pramila monggo dateng warga masyarakat Melaten khususipun RT 2 lan 3 enggal-enggal rawuh ten makbaroh damelaken gen sesarengan monggo enggal-enggal nderek sami bela sungkawa niku orane no. Pramila monggo dateng karyawan Alfamaret dan Indomaret enggal damel gen pret yo kene wae mulane jan karo tangga ki jan penting niku masyaallah niki kon apik karo tanggane wis basan wis ngoten
Niku tekan kubur luru praine dibuka digladaki diuruki diidak. Tekan kubur luru praine dibuka pas dibuka tak muni aja ndak anyes pemenang wae. Nah, taline diculi. Nek ora diculi ndak culak, culi. Pipine gagapi tempel di bumi dadepe nang kiblat. Anek maite angel madhep kiblat Pak Usman, tendiang cengele. Potongan urip ora tu aja salat mati kurang aja. Nek urip gelem madhep kiblat salat bareng, nek mati men gambar. Madhep kiblat temoto apik, penekke lemah diganjelke. Lemah ge ganjel wong mati arane gelu. Mergo wong ke kabeh ngeres mati wis tugel ngamali kejaba perkara telu. Sing mrene ahli jamaah, slerene jamaah tong wis mayit. Ha niku. Ning nek telung perkara niku duwe banyu mili ganjarane. Lha diganjel gelu, tugel ngamali kejaba perkara telu. Wong Jawa niku kaya ning gawe ukara Jawa ning jukuk Quran jukuk hadis. Jal. Wong mati wis diduruki ngono yo terus kei maisan. Maisan basa apa ora ngerti nek ngentem agung muni kei tenger. Tenger ki siji apa loro? Kali to. Sebab nek siji ming tenger, nek loro tenger, tenger. Jadi wong mlaten anggo wis mati cemplung nang kubur ki anane nang jero kubur denger, denger. Niku juga Quran alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Apakah kamu masih suka megah-megahan dunia, saingan urusan dunia? Oh gelang sokelek tekan epek-epek. Wah arep matku ndang diangkat sok sini. Kricing kok jaran ke pangliwat. Esok mati nang kuburin denger-denger. Gelange nang ndi kok ora ana tak gawa. Wah didol bojoku ki rapi meneh mutiar ki lah. Denger-denger nang ngono iku. Njaluk kiriman surat Yasin omahe wis direhab megah. Alah jebul malah ora do ngibadah. Ora denger-denger. Wah tiwasane tak dandani biyen ya mesti ngono to. Meniku. Mulane niku juga Quran alhaqumut takasur hatta zurtul maqabir. Mula nek ganjel gelun juga hadis. Idza matabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin. Kecoba telung perkara. Sedaqatin jariyatin ilmin yuntafa'u bihi walatin solihin yatulah sedaqah jariyah. Contohnya masjid dibangun urun, langgar dibukan bayar, pondok dirikan urunan sak mampu panjenengan ora ketung semen setunggal truk. Tunggal sak wis sithik temen tunggal truk. Ini betul saya tunggal truk Pak Usman guys tunggal atau sak insya Allah hitungannya podo. Ini betul kiat tunggal mau saya pun tua mbah nek orang kuat ditinggal main tusung ising nom nom ya. Nomor loro ngilmu sing manfaat. Ya ngilmu manfaatnya mas saya berun ngaji paham ngerti ngelakoni ajak wong liya melu ngelakoni. Iku termasuk titip ngilmu sing manfaat. Nomor telu walatin solihin yatulah anak yang solih anak yang solihah mendoakan kedua orang tuanya men solih solihan dunga ake panjen kutu kon mondok kon ngaji kata ini wong abong awam kau dewek niki nara diari kon mondok kon ngaji yu angel gini lagi amongo men tabungan telukin duwe anak yo kon mondok kon ngaji tenanan wana mondok tok dadi apa ojo ngece dadi uang maksud dadi pitik. Jadi uang, wah orang anu wah surah iso jadi anu ngene ngene ke calon ke bupati Temanggung ning gandeng bojone ra oleh ya seremuk to rasida nggih masyaallah kula didhawuhi para kiai supaya maju njenengan bismillah nggih demi Temanggung men sejahtera dan lebih barokah maju wes. Kelas pertama nggih kula tak taren-taren riyin Pak Kiai. Ya wis ngono. Wis tak istikharah barang nggih, wis istikharah hasilnya apik. Pertama kula matur simbok kula. Simbok kula niku wis wane santosa 7. Tak matur mbok kula didhawuhi para kiai kon nyalon Bupati Temanggung menggah pemanggih jenengan pripun? Ora mudeng sak karepe sampeyan. Wis ora mudeng ayo wis tekono. Oh berarti oleh to sak karepe to. Terus kula matur kali Ibu Musuharoh. Bu ngeten-ngeten itu pun di ada manfaat ya ora apa-apa ora manfaat ya ora usah nggih pun
manfaat kaya ini yang kaya surah popo bismillah oke terus lu matur bapak kula asli oke bapak mendel mawon usih toh lungke ah berarti oleh menengok nek cek nek nopo gadis nek ditari rabi nek gelem antas kuta hati si sokeh nek meneng berarti gelem di putra tari rabi cewek kok nangis berarti jenra seneng pekso bubar godong bubar wong nek tari rabi kok cengah-cengis meteng wisang mesti kaya.